Saking pendatang Mitran ingkang dipun pandhegani panjenengan Bapak Rahmat ingkang rata-rata personipun menika tasih bujangan napa mulih jarana bleke putih-putih sing ayu menika wah sih gadis ganteng
Ayo joget sinambi menikmati hiburan malam ini. Ada campur sari Singombolo dikasih perahu layar bersama kesenian Singombolo. Hei, hei, hei. Oke, nyanyinya ngadeg polinggah iki. Iki ora apa-apa ya. Yo kanca ing dhisik gembira alera blera tulis hangriya numpak perahu layar ing dina minggu pariwisata alon praune wis nengah jab nyupya banyu pinangah ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilang akre rasa lugra lesung hati jawil mas jebur wis sore kowe tinggal apa aku gawe ayo gawe kecewa dene sesuk numandang nyambut gawe makarya Dik.
Jadi memperbolehkan kesenian Simambolo yang menampilkan atraksi kucingan dan juga puncak ganong.
ngopeni saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji saiki apa lali seni jadilan hanya permainan tunggal guru ojo ganggu tunggal koncong ojo butuh karena ini hanya permainan yang akan ditampilkan anak-anak Singo Manggolo. Sekali lagi tunggal guru ojo ganggu tunggal koncong ojo butuh.
Salajengipun sing ngomong golekipun babaraken malih. Halo sampun ngaturaken atraksi yang merupakan unggulan saking sing Jogetane Mas Yu, jogetane Jawi.
Uh,